Ageng, monggo Bu, pinarak mlegi. Ya ketimbang nyong dadi ora fokus gone ngaji. Nggih, ya Allah. Jeng monggo-monggo pinarak mriki, sareng kali den wacer. Silahkan monggo-monggo. Oh, mriki Bu, pinarak mriki nginggil. Mboten napa-napa, niki pancen sengaja kon kotor kone sing ndek panggung. Sing mboten napa-napa pinarak mriki. Bu, pinarak mriki saestu mboten napa. Mboten napa nggih, Pak. Sing kagungan panggung nuwun sewu. Insyaallah nek niki namung piyayi tambah gangsal insyaallah mboten mungkin bledos mboten niki panggung. Wonyong bobote 50 rotok. Jenengan pinten? Jenengan pinten bobote, Bu? 77 ya ora apa-apa wis lah. Si muat maning alhamdulillah. Saestu nek panjenengan kok mangke jawet tesi radi ageng. Pinarak mohon wonten ing lebet kersane ngajine saged lanjut sampai jam gangsal sonten. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kembali malih. Nggih monggo pinarak. Nggih mboten napa-napa. Pancen wong wadon kan orang kene rempong kabeh. Nggari munggah tok ya kesuwen temen kowe kanan-kanannya. Njeng-njeng monggo pinarak lebet mriki khusus e sing sami beto putra alit. Alhamdulillah niki diarani walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Orang yang beriman adalah orang yang cintanya paling kuat dumateng Gusti Allah. Kudanen ora kerasa teles karena gara-gara lagi cinta. Kudanen ra kerasa atis anu gara-garane lagi cinta. Nganti sikil wis melar kabeh ket mau dikum. Tapi ora kerasa melar gara-garane lagi cin. Wis ngajene ngadeg udanan ra keduman senek maning. Tapi ora kerasa ngelih, ora kerasa kencot gara-gara lagi cin. Cinta teng sinten? Mumpuni. Salah paham. Cinta kalih Kanjeng. Saking cintane kali Kanjeng Nabi, panjenengan sedaya rawuh wonten mriki udan-udanan tetep dilakoni. Justru jeran kudanan dinten niki malah dijauhkan dari segala wabah dan musibah. Badan sing sehat wal afiah. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Udane mandan awet. Kaya utange tanggane. Jujur mawon jane kula niki bisa ngendhek udan. Ngene goyo rasa ngenyek. Nyong bisa ngendhek udan cuma ra kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan kan kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Maka kita diparingi nikmat ya adil karo awake dhewek, adil karo lingkungan, berarti tandane adil karo Gusti Allah. Adil karo lingkungan kepripun? Gusti Allah maringi banyu udan. Berarti banyu udan tibane nang bumi kudu digawe nanggon ana dalane. Dalane apa? Drainase, selokan, kalenan. Niku adalah dalane banyu. Wis digawe dalane nggo banyu, malah selokan diisi sampah. Maka jangan heran ana banyu bingung arep liwat ngendi, akhire dolan aring jero omahe sampean melu medang bareng alias banjir. Niku gara-gara mboten adil karo lingkungan. Wong menerima, mensyukuri, diolah dengan cara kita adil dengan lingkungan, tandane adil karo Gusti Allah. Maka alhamdulillah dipun pari nikmat jawah. Mudah-mudahan jawah niki ndadosaken berkah makmur Desa Serang, makmur dunya akhirate. Allahumma. Allahumma. Kembali malih. Niki rizki saking alsani Gusti Allah. Jenan rawuh wonten mriki kejawan kudanan niki syukur nikmat sing luar biasa. Maka kudu kula panjenengan sedaya mensyukuri bahwa salah satu waktu yang mustajabah berdoa adalah ketika turunnya hujan. Maka kula panjenengan sedaya dianjurkan tidak boleh menjelek-jelekan hujan, malah istestukan tindonga. Mudah-mudahan dengan tanda hujan hari ini berkah bulan Syakban ngantos dumugi Ramadan. Allahumma. Bu, Ibu, lanjut mali nggih. Orang tua wajib memberi rezeki yang cukup halal dan thayyib kepada anak. Karena haram niku dibagi dua, ada haram li dzatihi dan ada haram li ghairihi. Haram li dzatihi niku haram dari asalnya.
Contoh, daging babi, maaf, daging anjing niku haram lidzatihi, haram dari asalnya yang jelas-jelas haram. Tapi onten haram li ghairihi, geniku haram disebabkan dari faktor yang luar. Contoh, daging sapi niku halal kangge umat muslim. Tapi kok nggone golek daging sapi dengan cara nyolong, maka dihukumi niku haram li ghairihi, enggak boleh dikonsumsi. Nah, niki pentinge wong tuang golek rezeki halal carane, halal dalane, pen halal hasile. Penting niki. Sepenting-pentinge niki malah nasi ngiyup nang kandang pitik barang. Jaluk ngapunten sanget. Kula mewakili panitia saestu nyunaking pangapunten. Sajatosipun panitia nggih pun nyapaken tigang tenda niki khusus nggih jamaah yang hadir. Tapi tanpa disadari dan mboten nyangka mboten nyono sing rawuh niki melebihi kapasitas. Dados jeran ngiyup nang kandang ayam yang ngapurane ya Pak. Nanane kaya gue kepriwe maning. Nyong arep mempersilahkan jenengan areng ndi mani ya bingung. Mulane niku kula makene niki pun matur gedung TPK kita tesi kathah panggenan. Mbok jenengan malah niki nggih putra putra. Alhamdulillah runyek temen putane telu-telu gue. Alhamdulillah. Tandane berkah nggih Bu nggih. Mudah-mudahan anak kita pada dadi bocah sing saling salihah, bocah sing qurrata ayun, sing nyelametaken tiyang sabudunya akhirat Allahumma. Nyarep takon karo wong lanang maning sebelah kanan sing lagi padha ngiyup nang pinggir teras. Ha, bapake. Assalamualaikum. Sing rambutnya abang kenang wereng barangan. Anu Mas, nyong ngarep takon ya. Wong Serang kene tukang kuli bangunan niku sedinten teng mriki bayarane pinten, Pak? Nek asistene tukang 75. Berarti nek tukange 100. 100. Oh iya iya ya. Amper padha karo nang Cilacap. Tapi wonten teng Tegal 120, teng Brebes wis 150 teng mriko. Ya ora apa-apa karena setiap daerah niku masing-masing. Ning nyong arep cerita udu wong kene, udu wong Tegal, udu wong Brebes, udu wong Cilacap. Wong kana ngiso langit ado. Ana tukang sedina bayarane 130.000. Monggo-monggo pinara. Teng inggil melasi putane bajune nganti telas. Niki lanjut jenengan karo ngiyup dewek-dewek lah kaya gue lah. Angil ngaji ning karo rampung-rampung. 130.000 bayarane sedina, tapi ternyata orang berkahi nggo keluargane. Sebab ternyata dheweke nggone kerja dadi tukang, nggone dadi kuli, anu seneng nyolong. Tapi udu nyolong duit, udu nyolong barang, tapi nggone kerja nyolong waktu, nyolong balung, nyolong tenaga. Nyolong waktu kudune umume pekerja mangkat jam 8, dheweke setengah sangan nembe mangkat. Wis mangkate telat ora langsung nyekel alat, tapi karo udut klepas, klepus karo ngubrus. Maaf-maaf lho niki ngapunten. Kan ada hati yang terzalimi. Sinten hati yang terzalimi? Sing duwe pegawean, Pak. Ketone menurut kita niku barang sepele, tapi niku sing warakna rezeki ora barokah. Soale napa sing duwe gawean ikhlas bayar 130 anggar pancen umume nang kene. Ikhlas maringi 130.000. Tapi kan ora rido. Ikhlas wong bayar 150 ya ikhlas, tapi ora rido. Rido niku artine bombong. Ikhlas maringi 130 sedina, tapi ora bombong. Kenapa? Sing nyambet gawe cemekel bayarane 130, sing nyolong wektu bayarane 130, kan ada ketidakadilan teng mriki. Wonten ketimpangan sosial teng mriki. Wis nyolong wektu, nyolong tenaga. Nyolong tenaga gue pada penyolong balung. Wong sing liyane tukang gawa bata karo angkong kuat gawa selawe, dheweke mung gawa 5. Padahal gue karo angkong lho. Sing liyane gawa dokan semen kuat 2 ember, dheweke gawa 1 ember beisine setengah. Kan sing kudune 2 wulan rampung dadi 3 wulan setengah. Nggih mboten? Ya maaf-maaf niki bukan kula ngecet tukang kuli bangunan niku mboten. Hanya niki sebagai contoh. Niku nembe contoh kecil, nembe dadi kuli bewis nyolongan, apa maning diparingi jabatan kekuasaan kaya ngapune kemaruk mangan duit rakyat. Maaf-maaf lho niki. Lho secara logika mau niku, logikane kula wong awam wong bodoh.
lagi dadi kuli bewis nyolongan, nyolong waktu ya nyolong balu nyolong tenaga, apa maning nganti diparingi kekuasaan kaya ngapa ngone kemaruk. Nganti anak pejabat pemimpin wis ora tresna maning karo masyarakat e, nganti korupsi kok nganti ora merasa bersalah, niku wis ilang hati nurani ning tang masyarakat. Dheweke kelalen bahwa dheweke dipilih wasilah lantaran dicoblos teng masyarakat. Betul? Leres. Kalau cinta sudah dibuang, jangan harap keadilan akan datang. Kesedihan hanya tontonan bagi mereka yang diperbudak jabatan. Wo oh ya, oh ya, oh ya. Wo oh ya, oh ya, oh ya. Kayak konser ya, apal kabeh. Ya maaf-maaf ngapurane, bukan kita lagi ngeresulan iku mboten. Zaman musim corona semua kena dampak corona. Mboten namung maaf kita masyarakat kecil, pengusaha pun banyak yang gulung tikar, Pak. Malah lebih nemen anggar pengusaha sampai bangkrut. Mesti pegawainya pada di PHK. Maka kula panjenengan sedaya kudu saling berpikir, syukur banget urip nang gene serang, nandur apa betukul. Nggih mboten? Makmure wong Serang nyomiki transit kenang kono weru cesim. Nyong dadi kemutan nyong ndek ngon-ngon kura-kura. Apa kura-kura nang esuk tegawari ngene apa ya? Senang banget kayak kene kura-kura ku ngerurip nang kene. Mangan cesim seporetek. Tapi karena duwe ketanggane. Urip nang Indonesia niki makmur luar biasa. Jenengan tongkrong dodok karo ngeden nang karangan. Tinggal telung wulan tukul jambu kluthuk, tukul cimplukan, tukul lombok, saking makmure wong Indonesia niki. Mung akeh wong Indonesia kurang percaya diri, wong sing ngeden nggone tongkrong bae karo kepentut-pentut. Bareng tukul jambu, mone jambu Bangkok. Sing ngeden sampean, nggone ngeden banget merengut-merengut. Bareng tukul gandul, mone ini gandul California. Maka jangan heran Indonesia sudah merdeka dari tahun 45, tapi ternyata secara filosofi kita masih dijajah mentalnya. Tanpa kita sadari banyak yang kurang percaya diri karo budaya sendiri. Wayang bewis diklaim nang Upin Ipin Malaysia. Nonton wingi nang NCTV. Jerene ceritane nang Upin Ipin tuk dalang bae Upin Ipin. Kuwi duwe dulur kan, duwe kanca. Kancane juga seorang dalang wayang kulit. Bareng dipagelarkan wayang, ternyata ngakune wayang kulit saking Malaysia. Gue jajal. Wayang kulit wis diklaim tanggene negara luar. Mulane kita masyarakat kudu bangga karo budaya sendiri. Serang dengan bahasanya, bangga dengan bahasane sampean. Kula wong Cilacap bangga dengan budayane kula wong Cilacap. Jangan sampai kita niki ngilangaken adat. Jangan sampai kita ngilangaken budaya. Maka wis wajar umum teng Indonesia ada 712 bahasa yang berbeda. Kenapa? Kita banyak suku-suku dan berbangsa-bangsa. Ya Yuhannas, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arofu. Gusti Allah nyiptakan manusia laki-laki dan perempuan bersuku-suku berbangsa-bangsa agar saling mengenal, saling hormati, saling menghargai. Budayane wong Cilacap mungkin mandan beda karo wong Purbalingga. Purbalingga kan mriki nggih. Cuma mandan para karo Pemalang. Lah nggih. Maka saking beragamnya budaya wajib kita ngormati. Kena cerita. Ana Werkudara, Werkudara niku basa Sansekerta sing artine perutnya serigala. Mulane Werkudara alias Wayang Bima kencotan banget. Lah Werkudara nonton wayang, sedurunge nonton wayang, titip pesen karo Bakul Gembus. Yusartina, nyong titip ya, kowe gembus aja didol kabeh. Tulung nyong dilewi, mbok nyong lagi nonton wayang kok kencot. Dadi tulung nyong dilewi gembuse. Ya, temenan. Bareng wis nonton wayang setengah main, Werkudara kencot. Ketemu maning lah karo Bu Sartina takon. Yusartina, endi gembuse pesene nyong? Ternyata Yusartina saking lari saya gembus saya didol kabeh kelala kelalen mesti pesenang Werkudara.
akhirnya berkudara ki kencot-kencot diblenjani janjine, akhirnya wajane bakul gembus isilang aumek ditendang nang berkudara diel saking rosane si berkudara kue wajat isi lengah umep ngone ditendang mabur adoh nganti tekan Bandung kana Sunda Jawa Barat nang kana lengane gumep-gumepe ditendang muncrat nyiprati wong Sunda mulane wong Sunda ngernari jaipong bokongnya dicontek-contek kena kue gara-gara kecipratan lengane berkudara cokete-coket jaipong lah wong Bandung kesuh karena wajah isi lengah umum kok ditendang anu maring ngene nang wong Bandung nang wong Sunda tendang maning dil nganti tekan Makassar nang Makassar mabur kue wajah nang dur payun orang mudun-mudun wong Makassar khawatir mbok kue gawa bahaya akhirnya ditembang na angin-angin ekon gawa kue wajah isi lengah umum mulane wong Makassar anggar nembang angin mamiri kupasang pitujui tong-tongana tusaroa takalupa eaule namangurange tutenaya parisina jaman SD kon ngapal na lagu-lagu daerah nyonge siapal bocah jaman seniki jarang kon ngapal lagu daerah lana wong Makassar ditembang na angin mamiri si tetep mubung nang dur payon kesuh akhirnya nang wong Makassar tendang maning diel nganti tekan Bali nang Bali kue wajah si lengah umep tekane pas lagi tengah wengi lama gerumbyang wong Bali kaget ketindapan gone tangi mulane wong Bali anger joget mripate pencilakan ca kono gara-gara kaget mak gerumbyang kinyong cerita temenan gone gue jangan nyakinyong ngomong temenanan lana wong Bali kesu gawe kaget lagi turu istirahat ngasa tengah wengi tendang maning diel nganti tekan Kalimantan nang Kalimantan tibane nang gone suku Dayak karena kue ana wajah mabur kuatir gawa bahaya akhirnya wong Dayak pada nyokel tombak karena tangan kiri nyekel tameng karo sikile kencegan tumkia na tumkia kan utama nang kinyong cerita mulane kenang apa nang Indonesia beragam budaya beda-beda bahasa kuwi wajar mulane perbedaan bahasa ora usah dadi masalah ayo sing padha guyub rukun saling hormati saling kerjasama ben Indonesia makmur dunya akhirat Allahumma sedurunge lanjut maning gara-gara lengah jawane angel digolet bakul gembuse malah ora nepati janji Werkudara kesuh kiana pengumuman bener kesuh sih lo sampai kakek nama naik mandan terang ya pak nanyong bisa ngendek udan jenang udah percaya mumpuni kayak surat cinta bu mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk meringgani temen gak kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh wali santri TPQ Tarbiyatul Mubtadi'in alhamdulillah. Kabar buruknya untuk mengisi kotak infak duitnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, arep ditariki infak guys. Jenengan ditariki sodakwan infak anu ikhlas boten bu. Nyora kepenak wis kudanan gara ditariki infak. Nyong jane mandan ora kepenak tapi nake anu amanah kinten-kinten ikhlas nggih Bu temenan saestu niki sing diarani Kanjeng Nabi laisal ghinna an kasratil ardi walakinnal ghinna ghinnan nafsi diarani sugih dudu saking akeh banda dudu saking tingginya derajat pangkat tapi wong sugih menurut Kanjeng Nabi wong sing paling ayem atine wong sing paling tentrem uripe wis kudanen melar sikile teles klambine tetep ditariki infak ikhlas atine luar biasa tepuk tangan dulu nggo wong Serang
sing keprok uli duit 27 juta gue ziarah Mekah Madinah, moga-moga dadi bapak haji bu hajah, amin Allahumma. Tapi anak tapi ne, niki panitia pun siap sing anu kotak infak sorban keliling. Kula suwun jenengan goning rogo dompet karo donga. Donga apa yen donga apa sing dadi ajate jenengan ya Allah. Dinten niki kula maringi sedekah anteng tepe kita Arbiatul Mubtadiin ya Allah. Mudah-mudahan sedekah kula nggih nolak bala narik rezeki, rezeki sing manfaat sing barokah, dijauhkan dari wabah dan musibah, keluarga sing mawaddah warahmah sakinah, anak-anakku sing pada saling salihah, paringi keluargane kula sing adem ayem tentrem, keluarga sing pada guyub rukun, dijauhkan dari sifat-sifat yang zalim. Cemplung 20.000 kan mandan pantes. Wong dongane mandan dawa, untungane beda ana kaya sepur klunting 10.000. Ya ora apa-apa sih. Ikhlas niku kan sesuai dengan kemampuan. Nggih, Bu, nggih. Sing dadi banyak endoge segede endok banyak, silakan. Sing dadi bebek endoge segede endok bebek. Sing dadi ayam endoge segede endok ayam. Sing dadi manuk dara endoge segede endok manuk dara. Sing dadi emprit enggak usah memaksakan endoge segede endok banyak. Melas dobolen. Sing dadi banyak ya sadar diri, wong rejekine akeh ya aja sampe ndoge segede ndok manuk kemprit. Ya ora pas ora umum, ya wis nyotek takon karo sampean sing padha rawuh, arep milih dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Temenan, banyak kuwi ndok sing paling gede lho. Berarti duit nominal sing paling gede kuwi 100. Bebek 50, ayam 40, manuk dara 30, berarti emprit pira? 2.000. Lah ya do temen kaceke. Kula menembang mungkin iki matur banyak 100, ibu langsung pucet. Hah? Saya kelasnya panjenengan silakan dimulai saking kula. Kula nyontoni barang, mbok dikira jarkoni bisa ngajar, bisa nglakoni. Engko kula panjenengan sedaya maringi infak sak ikhlase nggih Bu nggih. Sak kuat sak mampune panjenengan, tapi aja ndek prinsip lah setitik sing penting ikhlas. Kuwi prinsip tahun 70 rok. Ki prinsipe tahun 2022 guys. Ndek prinsip maringi sing akeh sing ikhlas. Setuju? Shalawat ala Nabi Muhammad.